Awit mlebu kelas 10 SMA, Arga lan Sekar sejatine ora nate kenal sadurunge. Arga kuwi bocah pendiam sing pinter informatika. Kerep nggawa laptop, lawas menyang sekolah kanggo ngulik coding utawa desain. Dheweke ora akeh catur, luwih seneng lungguh ing pojokan kelas nganggo earphone. Sekar beda banget, dheweke bocah ayu, supel, pinter fisika, lan kerep menang olimpiade. Nalika awal semester, guru basa Jawa milih kelompok kanggo tugas drama. Arga lan Sekar kebetulan dipasang bareng. Sekar sing luwih aktif, nyoba mecah kaku lungguh ing sebelase Arga sing sibuk nyetel laptope. Kowe iki pinter komputer ya? Kok aku kerep ndelokmu ngoding wae? Arga kaget, nyopot earphone siji banjur mesem tipis. Ah, ora pinter-pinter nemen, seneng wae. Nek kowe pinter fisika ya, kerep menang olimpiade koyone? Ya lumayan. Nanging nek suruh ngoding ngene iki aku angkat tangan. Gampang kok, mengko tak ajari nek gelem. Tenanan ga? Wah, suwon ya. Obrolan cilik iki dadi wiwitan sing alon-alon gawe loro-lorone rumangsa nyaman. Suasana sekolah saben dina kebak guyonan bocah SMA. Nalika istirahat, Sekar kerep dolan menyang mejane Arga. Dheweke nggodha nganggo basa fisika. Ga, kowe ngerti ora hukum gravitasi? Hukum Newton. Duduk, ati iki rasane ketarik saben delok kowe. Kowe hukum Sekar Arga. Walah, iso wae kowe Sekar. Hubungan saya cedhak, nganti siji dina Arga ningkat ngomong sakwise ekstrakurikuler. Rampung sore ing taman sekolah. Kar, aku ora ngerti kudu ngomong piye. Ngomong apa ga? Katon serius banget. Saben bareng kowe rasane beda. Atiku deg-degan terus. Kowe gelem ta Kar dadi pacarku? Dadi pacarmu? Tenanan kowe ga? Ora mung guyonan fisika meneh kan? Tenanan Kar. Aku gelem ga? Nanging janji kudu serius, ora mung guyonan. Iya Kar, aku tenanan. Janji. Waktu SMA dadi masa sing ora iso dilalekke. Nanging sakwise lulus, nasib kudu misahke. Arga diterima kuliah informatika ing Bandung, Sekar kuliah fisika ing Jogja. Masa kuliah dadi ujian sejati. Awale hubungan tetap lancar lewat chat lan video call, nanging suwe-suwe kahanan dadi angel. Arga kerep begadang nggarap project coding, kadang nganti ora sempet bales pesen. Sekar kerep kangen. Sing paling aboja iku nalika Arga meh ora bisa neruske kuliah amarga biaya. Laptope rusak, project freelance mandek. Dheweke nelpon Sekar, suarane ketara putus asa. Kar, koyokne aku kudu mandek kuliah. Biayane wis ora kuat meneh. Ga, aja ngomong ngono, aja nyerah. Aku ngerti angel, nanging aku percaya kowe iso. Kowe kudu tetep kuliah. Nanging piye carane? Kabeh buntu Kar, aku bingung. Golek cara liya, kerja sambilan, kowe pinter ngoding, mesti ana rejeki. Aku bakal terus nunggu lan nyemangati. Eling to janji kita jaman SMA mbiyen? Iya Kar, aku tetep eling. Tapi piye neh? Yo wis, berjuang bareng-bareng. Aku nang kene uga berjuang karo risetku sing abot. Kowe yo kudu tetep kuat, ga?
Pirang-pirang tahun perjuangan kuwi mbuahke hasil. Arga rampung kuliah lan dadi programmer ing perusahaan startup. Sekar lulus jadi dosen muda lan peneliti fisika. Nalika wis padha mapan, reuni SMA digelar. Ing acara kuwi, Arga lan Sekar ketemu maneh. Kanca-kancane padha guyon. Wah, pasangan legendaris iki. Sak kelas, saiki sisih tetep bareng. Sekar mung mesem isin, Arga mung gumuyu cilik nanging atine kebak rasa syukur. Ing pungkasan acara, Arga nyedaki Sekar karo gemeter. Dheweke njupuk cincin sederhana saka saku jakete. Wiwit jaman SMA nganti saiki, mung kowe sing ora nate ninggal aku. Kowe sing nuntun aku pasarkoso. Gelem ta dadi bojoku. Saiki tenanan, duduk guyonan meneh. Sekar kaget, mripate mbesengut karo banyu mata. Dheweke mesem lan jawab lirih. Aku gelem ga. Aku wis ngenteni tembung iki suwe banget. Alhamdulillah, aku mbok lamar ga. Lan wektu kuwi dadi saksi janji anyar. Cerita sing wiwit saka ora kenal ing bangku sekolah, terus liwat perjuangan lan tangis ing bangku kuliah, saiki rampung manis ing pelaminan. Tresno sing dijogo nganggo sabar lan perjuangan, pungkasane nggawa lara jiwa, sing biyen mung kanca sekelas, dadi pasangan sah ing urip sejati. Makes it hard.